Selamat pagi. Pemburu vaksin. Hari ini kita mau ke Surabaya vaksin. Ya, persiapan vaksin Surabaya. Persiapan vaksin. Nang di vaksin ini? Kodam. Kodam. Oh, kita vaksin di Kodam. Ini luncur ada 3 mobil. Iya, telu ya motor ini. Papat ah. Oh, mobilnya papat ta. Ibnu sopo? Ibnu lani. Kita cek besok aja. Wes lagi. TP ngono. Ah, mesti tak daftar to ngono. Waduh, ya. Rotok grogi aku iki langsung kayak budal iki. Hari ini grogi mau vaksin Samsul di Samsul. Kira-kira ada 4 mobil. Samsul di sing wis siap saya. Samsul iki mau ngomongnya WA ya, aku tapi embo budal tak gak. Ya po. Oke dah. Aku rada ndretek ya. Aku ndretek. Kotor gak tau sundi. Iya. Aku ndretek ya. Tahu. Yes. Hari ini aku grogi. Mau vaksin di Kodam katanya ini. Carlo iki. Iki sedone ya apa? Sopo iki? Melu arek. Melu kabeh karo iki. Wah, akeh lah niki. Melu Mas. Iya. Kon rono kon rene kon rono wis manut melu sopo iki? Riko iki kepo kono numpane. Lah kare glosoran ngene tak kene iki. Sampe kepo. Lho nek iki wong iki. Hei, mau sing kono mau jatah 5 lah sing kok kene. Hei, kopi ra pulpen? Oh, sip, pokoke engko nek wis ana pulpen jagake. Lho kene iki. Apa sudah? Tinggal yang kedua. Di mana? Bocah pirang-piring sih dona kayak ini. Kita dapat mobil juga. Tinggal 4 orang. Iki ya bos cep ya ning ngarep awak dhewe sih ning mburi, 3 di belakang. Ya. Aku ning tengah ya popo. Penting. Oke. Kita mau meluncur. Oke wis oke. Ya, hari ini kita mau berangkat dulu vaksin. Boleh angin bisa. Ini ngerti dalane tak gak? Ini kok kadung ngumpul. Pak, ini kayaknya pun di pak? Polda tak? Kodam. Kodam? Kodam itu hotel singgah sana itu. Iya toh. Gunung Sari loh pak. Gunung Sari. Gunung Sari. Oh, Gunung Sari. Metu tol Gunung Sari pak. Oke. Pasari pak. Tole, Gunung Sari. Tole, tole. Gimana tuh? Pasari pak, lampu merah ngiri sama. Oh. Masa gak ada? Gak ada. Cok lemet. GG. Oh. Siap. Gila. Sip. Sip. Kita langsung berangkat. Oh, Pak, pokoknya itu tol Gunung Sari. Ya, udah nang Pak Jali sopirnya. Siap, Pak Jali? Sopir polisi. Iya. Mantap. Sapu. Oke, ini kayak anu. Sapu. Ini terus tengah enggak ada sapu berarti. Tengah enggak ada sapu ini. Tapi kabeh kudu dicetek tok tok. Mantap. Gila, sinek. Marah tua ikan ngecep nol lah, bintu naik. Oke. Biasa ngecep nol lali ya. Wah, eh apa lagi? Baru. Baik. Apa payung? Wajannya setel. Tapi gini gak setel. Tadi musik, los. Kita terlambat. HP ini aku dona puluh saya lho. Ini pirang jam ini? Tuh, udah jam setengah songo. Setengah songo gurung antri ini gini. Ayo, mbak, aruh. Wah, ini ada telat agak ini. Telat kaya aneh iki. Arep. Ya pokoke lungok mari. Kudu. Kok delok aku ya lurus liwat sentolan. Jiran mau nggo motor anu. Ono sing iso nggo. Tak amut. Avanza, Avanza silver iku ta, Pak? Iya sing baku perdi. Pak iki no. Bar susul nang Trogo yo. Kita berhenti dulu di lampu merah Sentolang. Ditutup iki, Pak. Loh. Ditutup berarti kita langsung lurus. Lewat iki. Iki ruame nang kene Sentolang ya. Wah, guys, go pecel barang iki. Go pecel panganan tok iki nang kene rek.
lah. Katanane sik ae kok. Wis teko kono kok ae nyantai. Pak Jali kan rutol kok. Pak Jali iki wis apal iki. Iki sopir melalang buana lho iki, Pak Jali iki. BR. Ngawur iki. Wis pirang puluh tahun dadi sopir mosok. Ngawur jamane nek tiring piye. Iya, jamane nek tiring sopo sing diangkut iki. Ngawur. Kenal Pak Jali kok kenal. Lihat kene ta. Oke. Ya iki langsung anan kok tembuse nang. Iya, wis lampu merah iku. Iya lho. Oke. Iya, Pak. Aku lho gak tau lewat kene iki. Iki ngan tembus varia aku. Iya, varia aku. Varia usaha. Kon gak tau kok kayak aku seneng-seneng. Iya, malah lali. Sebelah kantor varia iki kok. Lah sampean sik eling rasane ta? Hah? Yo kok ngene iki jaman saiki gak sampe konco. Saiki malah gak konco rada ado iki, susah iki. Ado. Eh, sis. Kosong. Iki apa iki? Hah? Iki. Aku gak tau lewat kene. Iki semen lagi. Ini semen lho. Iya, semen apa jali iki? Iya. Iki. Iya. Varia, varia iki. Ya semen maksudnya yo. Iki godang ngono, pentinge godang iki lho. Gak tau lewat kene. Pom lho, iku lewat pom pengal pom. Iya ta? Guru kok ngebelan Bambang. Oh, ini melewati semen Gresik gedung Graha ya. Iki sing gak tahu tempatnya. Irul-irul mau tutup ndi? Wah, irul wis ado iki Pak, koyo aneh Pak. Nek iso-iso iki wis metu iki paling iki Pak. Kata mbok di ngomong terus opo? Ribon. Ardi go ribon. Joko Samudro. Oh, kok aran gudang. Tutup terus iki lho. Terus iki sampai PPKM mari iki ditutup. Iki apa dalan apa iki niki? Kartini. Ini kok melu Kartini. Nah, Segoro Madu. Oh, Segoro Madu, bos. Sampeyan iki gak ngerti dalane. Nipon Pen. Nipon Pen yo. Pintu masuk e Gresik iki. Dek, Dokter Waidin. Ha. Dokter Waidin. Wis masih wong Gresik ini yo. Era basis karep. Eh, iku mau wis wong e wis gak ngatasi lho. Lah iki medune waru gak yo. Kota wis. Oh. Karena karena kuotanya balik lah. Enggak cukup. Saya kok beri lu angel. Beri beri. Ke Surabaya. So. Parkir di sini nih kasir. Ah, enak ini sepi. Enak ke Surabaya ini. Ya, besar kali. Orem. Makin sih aduh ini sih. Aduh. Maksudnya mereka udah itu. Ono nggo metune. Metune terakhir kare geleki anu kodam memang. Sudah divaksin total maksudnya 2 kali. 2 kali. Eh, kita belok kiri arah ke Malang. Naik lagi dengan Delta varian kalau kalau enggak keliru. Udah jelas nih maksudnya di Indonesia juga banyak yang lewat-lewat sini. Oh, lewat satelit kan. Data bahwa sebagian besar orang satelit yang ada saja ada tulisan tadi. Padahal sih yang paling aman itu sih prokes. Cuci tangan, jaga jarak, jangan di tempat keramaian ataupun juga dari tol ini sudah Gunung Sari. Tol Gunung Sari, kita langsung meluncur ke Kodam 5 Brawijaya. Yo, iya Kodam 5 ya, Bos. Iya, Pak Jali. Kodam 5? Iya. Oke. Kurang 7 menit merilis pedoman perolehan. Sugire Kapolda. Iya, Sugire Kapolda. Terus ya. Ono stopan iku ngeri ning ngono. Oh, gak liwat kene lah. Siap. Gak kene gak lu. Tenang. Iya, Pak. Lu biasa kene pas. Ditutup tak gak? Oh, tidak. Gak ditutup bener iki dalane jalure, Pak. Bener iki jalure ya. Masih lurus iki, Pak. Gede ngono. Kok ngono dalane iki, Pak. Iya, masih lurus ini. 5 menit lagi. 5 menit lagi kita nyampe. Iya, 5 menit kan. 1 minggu rest day-nya kebetulan. Jangan grogi, jangan grogi. Anda tidak boleh grogi. Aku mau tapi peteng mules sampean. Lagi grogi nih kan. Apa ini? Entar enggak tahu suntik kok pokoknya dokter ya. Biasa nyuntik. Iya, biasa sering nyuntik ya. Hasil yang lebih optimal itu sehari 2 kali itu bagus banget. Sampai waktu kata suntik. Iya, peteng mules sangat wadah ini. Marah nih. Masih lurus ini Pak. Kita nyampe di Kodam. Oh, Monumen Trip. Oh, ini kita sampai Monumen iki. Ngerti berarti Pak Jali. Oh, sudah.
sopir handal. Pas hari kan yes, tak pikir yes. Belok kiri langsung. Belok kiri langsung. Belok kiri ke Jalan Gajah Mada. Aku udah lama nganjarin dok. Bone stadion dok. Beliau dok. Kok dimuntahkan dok? Aku dok pun 2 tahun. Ya kita sudah nyampe. Kanan. Kodam 5 Prawijaya. Ini Kodam 5 Prawijaya. Ini nganan tak lurus. Tapi mbok tempat vaksin nih, Pak. Kan daerah kene iki. Ono. Vaksine nang ndi? Iki Pak, tulisane kelek-kelek. Pintu masuk vaksin. Oke, lurus. Oke, kita langsung meluncur lurus. Sampai juga. Selamat datang di lurus Kodam 5 Prawijaya. Nah, kalau sudah tujuan tembak. Lapangan tembak. Saman dadi sasarane ta kae, Pak? Iya lah, vaksin tetep. Itu artinya. Oke, Pak Bos. Cara kene iki Pak. Kro kita kae zaman. Kayane iki. Tek-tek ser iki. Ya iku mungkin arek-arek. Pak Haris enggak kelihatan. Oh, ini sudah antri. Wah, santri kok. Waduh, kayak di Amerika Serikat. Wow, parkirin. Wow. Parkirin dia aja. Mungkin ke sana terus iki. Masuk rono be. Berapa parkir, Pak? Ha. Mungkin, ayo mungkin ke sana iko kita cari-cari dulu. Wah, kayak ya tiba no. Pintu masuk pi ya itu lo, pintu masuk peserta vaksin belok kanan. Iku lo anak tulisannya plang. Iko parkir. Ya mungkin bisa jadi. Ah, kalau parkir ya. Kita langsung masuk, oke. Okay. Waduh, masa anda lupa iki. Parkirnya sebelah ndi iki? Oh benono, nah tegak grok. Ya maksudnya wis tengah. Awak mulan grogi. Iya. Grogi wae. Ya iki njaluk nang ngarep arep mana ya? Nggih. Wis. Wis saya sampe iki njaluk lah. Itu kan njaluk iki Pak. Jawa iki yo nang ngarep. Kan wis tadi. Kok iki mbok kene tiba wong dhewe. Ini gak jelas. Agus Wahyudi, Abdul Hafid, M. Rasid, Muhammad Adi Chandra, Sunardi, Liu Yatu Rofi'ah, Bayu Sarjono.